Kopi itu harus bawaku ya. Pripun bawanipun jenengan? Halus jenengan maksudnya. Terus caketanipun dipun dados manggung saiki caket maca halus jenengan. Dong pancen yo suwe awor ngono lho. Aku rada iki jebleng terbuka. Kok ngono ya? Ning ora ana mumbule kaya garing ngono kae. Anu proses sithik tak proses sithik. Ning aku yo meh kudu mumbul iki mau. Ya. Yen memaca yo diteni sak cebloke mengisor. Aku yo ngenteni kono ngenteni aku. Ayo ndelalah yo ketampan. Nggih. Nggih suwe dramatik, Pak. Nyatane nggih. Napa? Pancen lagi pisanan nggih ngoten niku. Nggih. Nek wis kulino roh nonokane jembleng. Nggih. Ngono. Iya. Tekan di Mas. Kayak itu kok ya? Tekan di. Ini pacitan. Tekan di. Kembang. Lo sampai ki ora belum ngarani kok ora tekan kono tok aku yo paham. Masuk yang ngetawani jenengan. Tapi tak korupsi kok mbok. Ya kalau kudu ngono barang. Tapi sejoko lho ya, Pak. Ketone ngono lha iki lho sing napa urung rabi. Urung rabi. Urung nikah ngoten lho, Pak. Urung nikah. Jenengan iki kiai kok padha wae. Nikah niku nek Arab, rabi niku nek Jawa. Lah ngono kae Pak Sijat nikah dan kawinnya. Loh, lah kula napa ngoten niku? Kula tampi. Kalah diburu ada pesongan iki kalah aku, gak wani. Rada nemen-nemen. Iya. Lagi iki yo, Mas. Iya. Aja besek ngotae lho, Mas.
Wes sosone dijendeni ya. Aku garap itu mas. Garap pintu. Nek piye? Wah, anggere apa jenglengan iki ndelok posisi suarane dhuwur dheke. Apa gede dhuwure ngono malah terus. Mang tak tunggangi mergo mesti bobone enek aja mepet-mepet. Oke, enak mundur. Nggih. Nah, panjenengan nggih kula nggih pun nudu mungkin batal panjenengan. Lah biayane. Sinden saiki nek melok kadroh mesti baru du. Mriko dong. Nek mepet-mepet niku. Iya. Panas sudah. Lu langsung ditelepon Mak. Langsung ditelepon yo. Udah panas. Hai. Capek. Panganan iwak mentah si pangan disul omah aku susah wes Mas Parji, Mas sampun ini tak Nek wis marem yo wis. nek wis marem ya wis Dirampung. piye tanduk nek iki yo penting do senengane ya santriwatis bekerja bareng Anada Audio. Semangat.
Dur kelingan anak wayang biyen tak openi ning saiki ana ngendi keturutan sendiri gajah